agawe talining pronto alus manis tur merak ati musuhing nggon kula lono goleki si podang jenar pungkasane tutupno jenengan mawon pun toh mboten napa-napa setahun pisan ya omong-omongan nggih omong-omongan monggo nggih nggih monggo ibu bunga engatiku lamun bisa dadi tombo podang kuning kagem panjenengan sedaya sumangga sesarengan wahyu budaya wasik lho Pak Sukir iya podang kuning esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi monggo iman yenangan liya kangen kliyang atas sawang menconi napan kekencangan atarindi sapa katuwan sarwi ngoce dhewe ngene pencoba wela kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen klakon nyanding selirane atiku kekirangan liyan yen si podang mangdudut ati kepranan ora mandeg atiku tarsaya dokro tasranani sunabi ketulute bendu esuk awan ning
omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobang mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wae Iman yen nganti liyo kangen Kliyang tak sawang mencok ning apa Kencangan tarimpi saka katuwan Sarwi ngoceh dheweke ngalih pencuk Kae tak suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku kuping sleret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen klakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liya yen si podang ang dudut ati kepranan ora mandut atiku tanah saya putra tak seranani senepika